Pak, kok jenengan gadah kelebihan rezeki, jenengan damel makanan, damel dedaharan, jenengan ajak-ajak bocah yatim, ajak-ajak wong miskin bareng-bareng dijak mangan. Termasuk ngopeni bocah yatim, ngopeni wong miskin, niku besok bakal diopeni karo Gusti Allah. Misalnya Pak RT ngene badhe panen duwite akeh, berasnya akeh, jenengan Pak RT tanda syukur yang gawe berkat. Bocah yatim diundang, wong miskin diundang, dijak mangan bareng. Qaranillahi taala besok insyaallah Bapak RT niki dilindungi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Jadi panggih nek diparingi kelebihan rezeki pun ngantos supe panggih sebagai rezeki arta panjenengan niku enten hake bocah yatim, enten hake wong-wong miskin. Pun ngantos Pak rezeki panjenengan, duwite panjenengan dados penghalang jenengan mlebu swargane Gusti Allah taala. Keranten napa? Wong sugih niku selisih 500 tahun mlebune swarga karo wong-wong miskin. Mampun jenengan gandeng wong miskin, gandeng bocah yatim ben penak mlebu swarga. Penak wong miskin apa wong sugih, Pak? Cukup. Oh nggih, bener bahwa cukup. Kula balekke malih, penak wong cukup apa penak wong pas? Pripun bahwa penak wong cukup apa penak wong pas niki? Ayo. Penak sing pas nggih. Pas tuku mobil ya pas duwe duit, pas nggarap sawah pas duwe duit. Pas nggak cukup. Lagi pernah cukup nama pas nih. Ya pas enak. Gimana. Allahumma sholli ala Muhammad.